sedaya lan sedulur, jumpa lagi bareng Lek Kliwon ing Pagaralam Pos Channel. Secacah program pembangunan Kota Pagaralam sing nyentuh masyarakat daerah pelosok lan terpencil terus diwujudke. Salah sijine, Wali Kota Pagaralam Alfian Maskoni meninjau peningkatan infrastruktur dalan go warga Kampung Papa. Ojone nendi iki luwatane. Monggo. Kunjungan kita iki mengmestiki target-target sing dicapai sesuai apa sing disampaikan terkait pengerjaan peningkatan dalan di aspal hotmix go warga Kampung Papat. Ngarepe kita target utara kampung siji karo liyane oleh kehubung tembung kang Tian Joko Waluyo Pagaralam Pos Channel.